ngedeng-ngedeng ya. Saya pandangannya di pemikir rasanya. Bulan Ramadan 30 dina. Ya. Sosok dengan sisi loro. Moga-moga mlebu swarga. Amin. Gus gendeng. Iya. Kok ora gendeng? Ya tak bener kok. Iya bener. Ngadane pengajian karo Niken Salindri. Iya. Niken Salindri asli kota Kediri. Piantune ayu dan seksi sekali. Sampeyan lho. Aku ya. Itu aja lucu-lucu lah nek di bojo lho kok yo nang. Sama nanya juga. Kok ditokne lho. Loh, kadang ngaca. Jadi piye to, Pak? Wis aku bar ki ra metu neh aku. Loh, jangan harus keluar lagi. Ya Gus Gendeng rasa ditokne lho. Pengen. Pengen ya. Kalau pengen nyanding sampai ya, ditimbali rene to, Nok. Lah ngapa yo aneh kono Monggo mriki. Alah malah ning jeding bareng. Ah, gede mana sing duwe kok. Wonge wedi bedho awake dhewe mergo dhewe nyekel kertune wong iki.